mbok gawa. Wes sadai kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, iki persiapan ya, ndang. Persiapan intene mau ke Sragen diajak Mbak Indah. Iya, Dek. Iki gue jajan ku, Dek. Iki. Gue ning dalan, Dek Dewi. Iki. Tahu. Misuki iki. Iki buah-buahan ra ngarah Dek ning jero motor gelem. Iya. Wes tulung ya Dek Dewi ya. Wes sampean adano. Piye. Wedak mbok gawa. Yes, Mbak Yunes nelpon wis bingung. Tongkling. Tung wis tak ana ning kok tak agawane. Wes. Ndi kudu ngemang wis tak jepukno mang ndi. Kok endi? Delok bukakno wedak sik. Bukakno wedak. Alhamdulillahirabbil alamin. Tongkling. Iya, Nduk bawa. Maaf ya pemirsa, kenapa Bu Yuni kok selalu nyoteng lantai? Soalnya Dek Dewi kan belum pakai kita menghormati nggih. Iki gak mau gawa, Dok. Iki suki barang. Ijotan Masya Allah sik pemirsa. Wes gawanen, Pak. Wes maaf di pemirsa, wes dituil poni Mbak Indah ngantek ngene. Ayo kudu ngendi mang kudu ngem. Iki adalah persiapan paling aneh. Kudungku ning ndi, Mang? Sik Dek kudunge ingkang mang ning ndi, Dek Dewi? Iki. Sik pemirsa kudunge ning ndi, Mang? Oh, yo iki lho, Nduk, kudunge, Nduk. Nah, jadi seluruh dunia tidak ada persiapan paling gila seperti saya. Hanya saya ini pemirsa. Soalnya yang ngono mang lagi bar sarapan Mbak Yunes telepon, ayo tegake pokoknya kudu tekan kene. Aku yo nyiapnone yo gagenan tongkling. Pikirku ki budale roh ndok engko. Wes ya Dek Dewi ya. Lagi mine gambo gawa, Dok. Ayo. Hati-hati ya. Ki godok nggo buah pura. Wis HP-ku go nang Mbak Indah ya. HP-ku go nang Mbak Indah. Hati-hati ya. Wis ayo. Sesuk go HP-ku kok. Iya, Intan. Maaf ya pemirsa, tadi saya sangat heboh. Nduk, tak gawani gedang apa ora? Gedang. Goreng ya, iki gedang susu Nduk langsung dimakan ora iso di. Hati ya Nduk ya. Love you. Halo, love you too. Intene. Dadah, wis hati-hati. Ya, Budal. Bunda Dewi, Budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki piye ngene anem iki? Iki sing anu ning gone anu ondone Pak Silo. Oh ya wes, ya oke. Halo pemirsa. Nggone Repa. Terus nanti dilanjut lagi ya pemirsa. Kehebohan yang tidak begitu penting dari saya. Gugup. Enek payung jempale, enek opo. Wes mbah iki. Sepurane nggih nek gak ngene gak keluarga barongan. Liyane keluarga padha alus, harmonis, penuh dengan kearifan lokal. Keluargaku ki interlokal ya iso. Interlude jere mae. Lho bestiku interlude iki. Wes muga-muga perjalanannya ya lancar. Kenapa gimana? Perjalanannya semoga lancar, paringi awake sehat, seger waras nggih pemirsa. Wes terus dulu nggih, begitu persiapan Intan. Kita kene bayi pemirsa, gedang susu. Gedang susu. Bayi. Gedang. Oh nggih sekedap. Oh nggih sekedap. Bayi lagi telepon pemirsa.
Dek mangke enek tamu pemirsa. Yo gak tamu. Enek wong golek ibu cari. Aku kan lagi masak. Lawang tak buka iki tapi tak tutup pemirsa. Kok kaget pemirsa. Loro ki wis ning jero kene. Ngene. Lah aku kan ning pawon. Bu, griyane Bu Carek pundi? Niki sebelah monggo kula terke. Kuwi lho sing lanang anu abri, nek sing lanang abri niku adike kula niku suamine abri, nek Bu Carek niku suamine Pak Polisi. Ora, sing lanang ki abri. Lho jenengane tangklet tak jawab kok malah dados ngoten to Pak. Ora gelem ngaleh-ngaleh pemirsa, kan yo wedi pemirsa. Ning kene malah aku ki nganu kenal karo Bu Carek. Nggih monggo kula terke aku ngono. Daleme sebelah. Wis ngeyel ngene. Pak, sepurane jenengan. Monggo tak terke. Aku mbek mundur-mundur ngene. Monggo tak terke ayo. Terus wonge koyo piye ngono pemirsa. Suwi ngono ora gelem ngaleh-ngaleh. Tekan dik toyo ki yo ning ndi, dik dhewe sepi. Aku ki ngono pemirsa. Terus pokoknya dengan sopan, monggo Pak kula terke, pokoknya sakniki tak terke. Tekan Intan lho pemirsa. Ya mau meneng ae tok. Mbah piye ngewangi yo gak ya mau diingeti. Bu, kuwi mang sapa? Yo ora roh Tan. Omahe ndi, Bu? Yo gak roh Tan, aku ora takok, aku ngono. Dan ternyata pemirsa, wonge kuwi ogak ning gone Bu Nurul. Yo mbok montore disetrater, weng montore lanang yo pemirsa. Langsung jablas parake rono. Parake rono lho ngulon. Ora ning gone Bu Nurul. Aku ndredeg ya pemirsa. Pokoknya bukannya kita itu suuzon, bukannya sok yes atau bagaimana. Pokoknya hati-hati dan waspada untuk jenengan semuanya nggih. Aku tak tolak secara bagus ini. Monggo Pak kula terke. Monggo kula terke. Daleme nika ngeyel. Ora wong Bu Carek kuwi sing lanang tentara kok. Lho sing jaler niku Pak Polisi. Wis tak jawab ngono. Malah gak percaya. Malah gawe krenosi. Muga-muga kita semua paringi sehat walafiat nggih pemirsa. Selamat dunia, selamat akhirat nggih. Piye Mas Dimas kae? Uni yastajib lakum. Loh, pemirsa, alhamdulillah enek panas. Ini panas pemirsa. Tan wis tak pepekno tenan Tan. Yo bulet barang. Oh, dan delok kok ning YouTube Mbak Indah nek wis ke-upload bu jam piro kok ke-upload-e. Wong ngene mangen di video wis diisuk mang yo ora iso ke-upload pemirsa ora. Padha sibuk ora nek sing masangno iklan. Biasane Repa sawah neng omah, Mbak Indah yo repot. Mak jere blonjo ngono ngene ape digawa ning Sragen. Sik mbok aku ijek blonjo, ijek sarapan, jek mbok. Lah Repa ketok emang HP-ne mati. Apa mang beras apa mang gawan gowonan ngono. Dadi cek padha sibuk. Wes ke-upload kontenku yang pertama wes ke-upload jam 10. Iki wes sampai jam 1 ketoke. Mbok ding jam piro ki, Mam? Aku jute bar salat zuhur iki mecah. Gak delok jam. Urung ke-upload gara-garane urung dipasang iklan ngono cek padha sibuk.
ganda kok gang sak jam panasnya teko. Ya alhamdulillah. Iki wis enek wong ewoh. Wis enek wong ewoh pemirsa Makjah mendarat. Ngene Makjah. Orang iso hadir brutang-bruntul. Iku kontene brutang-bruntul karo Baki. Kesane karo Intan. Salah ceblok. Wis gak apa-apa. Tan wis tak pepek no kumbahanmu, semoga perjalananmu lancar. Ora usah mbok pikir kumbahan wis tak pikir. Kok gak tenang, kumbahanku piye iki piye, wis tenang. Wis tenang. Kumbahan wis dalam pantauan ibu, wis tenang ya, oke? Iki wis siang pemirsa, esok mang dikirim Bunda Dewi sambel nggih Mbah Yi. Niki mboten ngangge santen lho Mbah Yi. Oh miri. Nggih. Tumis bumbune mrica. Pemirsa sing manis duweke sapa? Ngoten lho Mbah Yi. Pun. Oke. Tempe, ngoten pun sehat, pun sehat, pun seger nggih Mbah Yi nggih. Terus niki mengke pencuci mulut. Lho. Ngene maksum. Pas dek wonten Mbak Winda mriki terus melok. Iki lho kok Tegal, dereng winginane genah. Bodo pertama teng Randu. Bodo kedua teng Jonegoro, nggih to. Bodo ketiga ndek wingi kula teng ngene Besti. Niki wau hari keempat berarti. Nah, pas Makjah pas mendarat nembe keliling niki wau teng ngene Maksum kalih wau Mbak Winda. Nggih, ngoten niku lah Mbah Yi. Cerita pagi ini. Ini masalah sing makan ayo. Monggo. Wis dari karo tumis terong. Mboten pakai santen. Sama asin. Tapi wong yo mboten asin-asin tenanan tak kom banyu yah Mbah Yi, tak umbah ngoten. Enak Mbah Yi wong gurih kok bismillah wong ora bendino iwak asin lagi ndek wingi nggih. Siji dadi telu nggih. Nggih lah mengke dalu nek wangsule dalu kan otomatis kan bubuk tenggene Mas Dimas. Pagi-pagi baru pulang. Ngoten lho Mbah Yi. Nggih lah. Mengke kula damelke rujak nggih Mbah Yi nggih. Rujake rujak buah pir. Lho tapi masalahe gulane abang Mbah Yi. Nah, kuwi. Nah, gak tuku ngene anu. sinten sing? Oh nggih, mengke tak tenggene Mbak Nana. Bakul gula abang. Alhamdulillah pemirsa, di suasana sore melihat Bunda Dewi dan juga Mbah Yi menikmati berkat pemirsa. Iki engko sing bancaan sapa Dek enek undang-undang? Mbak Santi. Mbak Santi kuwi. Ndak aku buat titip Pak O. Yo gak lupa kok sunah. Ning kono ke enek penampakan putih-putih itu Dio pemirsa. Dekne lomba ngekakno pertos karo galang grup. Dek kan. Halo pemirsa. Panas mbek Lho, galang. kae delok nah karo kok kene pemirsa. Terus Lomba apa jenenge? Lomba mercon. jeblosno niku lho pertos. Pertos. Terus lho. Monggo pemirsa. Mbah Yi makan sama tumis terong. Untuk berkat ki Mang pemirsa. Tumis terong. Nasi masak apa unele, Nduk? Nggih, konggone anyar. anu Mbah Martin. Kerupuk. Aku kubuk jaya. Iki mah aku ndisiki pemirsa. Wes bar. Cah cilik-cilik mulai, sing gedhe melok mulai. Ijek. Mamlet lho.
Nggone galang ki suarane cis ngono le, kok iso duwong ngono gak. Ah, cis ngono. Lah mam le. Cek poli udan. Udan. Es pendek mendiane nek digawa Pak O. Dinggo dahar Pak O bengi aku wis bar maem iki mangan. Nggih. Yo wis padha bobol cah poli. Bengi aku nek sahur mau diceplok rondok lurun. Nggih. Lho wis padha mulih pemirsa. Lho. Wis padha mulih. Oh. Ana lampune. Lho malah dipateni. Ning ember kok, ning ember kok bayi dah. Napa ta bayi? Ngandho mak berkat. Enaknya aku semangat iki dadi aku mau dikirim neh mang karo putuku tak pangan ki iki tak pangan aku. Ceritane ki awan mang Dek ya. Buke ki tak kirim karo iki terong Dek. Terus gang sedelok lagi wae digletakno dia nggawa makem. Budhe Mbah Yi endi? Mbah Yi berdahari le dikirim karo dia ki mang Mbah Yi. Mangan kok. Jam telu wis jam pira? Nggih. Ora tahu lek kuwi ndok. Terong. Oh anu tahu apa Dek? Tahu walek ya Dek Dewi? Ini pentol. Nggih. Oh nanti nikmati dahare. Alhamdulillah udan nek pemirsa. Padha bobol, padha selesai. Ya wis aku engko nitip ae Dek ngamplopi cah sunat. Ora anu pemirsa, ora ewah ngono gak. Tradisine iki nganu ngesaki ngono lho. Terus dikok ning sak ngoten nggih Mbah Yi nggih. Ora tonjokan iki. Oh gak tonjokan, ora enek tonjokan. Ya muk ngesaki ngono. Paling jagungan bapak-bapak ngoten tok nggih. Ayo lumayan. Mbok mi. Gurine mbok mi. Lho wis sepi. Udan pemirsa maghrib. Wis sepi to pemirsa. Lho. Tak buka Bu lawange ben supaya lho. Aku lagi roh, Bu. Lah godhonge teng pundi? Sing ngerit. Pak Tone mak sini. Oh. Pak Tone mak dase. Asih duwe napa Mbah Yi? Dek dirabas sedaya. Lho. Wedhus ndak. Gelem piye? Oh. Wong kodhong kewan legi nu nek keloi nu Dek. Nggih nek dikelo inuk pancen, di sayur bening nggih inuk karo gabas, sayur asem nggih inuk. Walah, wedhuse langsung sehat kabeh pingko. Iya. Ndek ya kaya mari dadi doyan. Nggih. Tuang susu doyan nang. Ndelok Bu niki tak iris Bu, tak jajal ya Bu. Aku kok penasaran. Iya. Kayak gini Mas Mandor niki. Gung tahuan. Maksudnya ini kan gede. Biasanya iki cilik-cilik kula. Niki lho gede, gung tahu nek jajal sampe gede niki. Tak jajal. Carane ngono, Mas. Nggih. Carane Diiris terus disesepi ngoten tok. Iya. Oke. nek don saiki gak eneh wong ceno jeruk ngono. Cuma diiris ngoten tok. Wong apa kok wani mungkin ora untuk lahan anak kaya wani. Ana apa? Oh. Ngeten to. Oh, nggih Mbah Yi. Oh, alah eling aku. Tahu disuguhi ngeten iki dirisi ngeten iki terus awake dhewe karek nyesepi nggih Mbah Yi. Eling Mbah Yi. Oh, alah ya aku kok yo lalinan dadi wong. Bismillahirrahmanirrahim. Manis tenan pemirsa. Yes.
Suasana sore pemirsa antara Bunda Mbah Yidio menikmati berkat di bawah langit yang gerimis. Acar mentah di Dewi. Saya ayo wis ditutupno Mas Dio ki mang pemirsa warunge, pager tutupi, wis wayahe pulang kunci kabeh. Ayo. Bu, lambene kula nek rasane bengoren Bu. Bar mam jeruk wae lho tak sesepi kan kenge kulite to, pahit-pahit ngoten to melok. Kula kan gragas to Bu, tak womplok sisan dan rasane bengoren nih. Rasane perih. Ayo Mbak Yi. Iya budal mulai. Tak patenane kipase. Yo Dik Dewi wis mantuk sik kok. Jenengan payungan mlaku tenik-tenik alon-alon nggih. Kula tak gawa gorengan beto niki sayur. Nggih. Empun. Nah, demikian nggih pemirsa konten bayi hari ini nggih. Tunggu yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit muga-muga diparingi sembuh, pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan kemanfaatan yang saleh-saleha. Jenengan payungan, Bu. Uyah tenggene kula. Umpama ada salah kata pemirsa, mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Dan terus aku tak ngenteni buke, jadi sekalian buke ben payungan aku tak sing mlayu nglocot wae. Dan pemirsa. Dan tak dono jenengan. Terus lah. Loh. Terus. Selamat menunaikan ibadah sholat maghrib nih pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Durasi ini ben 2 menit sisan pemirsa. 57, 58, 59. Nah, wis pas.